rasaku wis kadung tresna mung sira wong merak Ayo Mbak Umi yo. Aku kangen sampean nembang Kadung Tresno. Karo anu to Mbak Elisa sampean beri kiat-kiat ditularne kesuksesane karo adik-adik iki. Wah, Mergo lek nyinden apik iki akeh, sinden ayu iki pirang-pirang, sing bodi joget apik ya akeh. Kenapa tidak bisa melejit? Belum melejit nih seperti kamu. wah, lah niku nek bab melejit niku napa nggih sebabe? Soale niku kados Mbak Umi niki lho punya ciri khas. Nek punya ciri khas engko jawab ya sak cukupe. Kaya ngono wong lanang kan ya seneng nek ana wong wedok sing ora kakean epiek ngono seneng to. Oh iya Cukup wae samadya gitu. Kalau jawab injih. Pripun, Pak? Injih, ngono wae seneng wong lanang. Nek ayo. Gemang. Ning upamane piyayi putri iki njur cerewet ngono iki pancen ya dadi kodrat to, Mbak. Dewe-dewe ya, Pak. Mergo kan turune Siti Hawa. Hawa iki lek diucapke kan mengo Hawa, wa. Mula ora itan ra kulon ra kidul mesti wong wedok iki rata-rata mesti omong. Iya ya. Ora gelem mingkem lek rung dijeli gedang goreng iki tenan. Ning lek piyayi kakung mesti akeh menenge. Mergo turune Nabi Adam. Adam iki lak mingkem. Dam. Oh, mergo kuwi lah sejarahe. Dam. Ora kakean ngomong. Dadi antarane ngapusi karo ora dibedakne wong lanang iki. Kuwi lho, Om. Didengarkan apa yang dibilang Pak Cahyo dinggo milih wong lanang sing bener. Nggih. Ya. Sesuk nek rentok dalang rapopo, golek polisi jarene Bu. Kesi. Nggih. Golek polisi. Nggih. Heeh. Yo, aku kangen kuwi, apa jenenge? Kadung Tresno. Bawane karyane mbokmu dhewe. Kuwi nalika mbokmu iki gwendengi karo aku mbiyen iki gawe tembang iki. Wis sing nembangke anake mesti apik iki. Ayo. Sak kiate nggih, Pak. Sak kiate. Lah apa abot? Mboten, tapi nggih sak kiate mawon. Oh iya, sak ikhlasmu wis kaya apa. Ya nduk, Om. Rinoso sayang lalela wawayangan kang angreridu atiku kang kuwawa pamikirku tanjemu tumanem kalbu rasaku wis kadung tresna mung sira wong merak
buat bajul Pak Cahyo ya itu. Piye buat gajul? Zaman dulu. Falling love. Kapian Bu buat. Lah kok mah itu sing gawe Selalu nakal ya El. Api banget deh. Kapian ya. Iya. Makanya dia selalu nakal banget. Lah ngerti awakmu wae hote koyo ngono lho El. Aku ya hot potato. Apa tuh? Panas kentang. Yo. Ya. Lamat wis katon tejane yen mbok rengkat bacaane sarwa asli jeroka tenku angsa Hafifah. Dan ngerasa tenang. Mbok serak oma tapi malah dadi nges rasane ya, dadi ngeres. Nges kok ngeses to. Yes gitu lah. Umumnya gelang alit. Ayo trio Mbak Tuti, Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Ayo. Ayo berdiri. Gelang alit cincin. Asian rada seger di gini bawah ya, aja ya kayaknya ya. Dalam? Di bawah aja gimana? Monggo nanti bebas. Di bawah ya. Ayo. Nanti tiba. Ayo. Ya. Nek wong cantik iki ya beda ya, nggon godhek barang ya digambari ngono. Godhek. Ya iku nggon godhek ya diplengguar gini di
gak disepedoli barang. Iki ra Ben sepeda. nopo to? Cantik ya. Ora ki ra sepeda, ele angus. Aku yo pengen aku sok melu aku. Bir kita ora ya. Ora nek iki asli, ra digambar. Angus. Aku kaget bareng Tuti rambutnya abang bar kobong cah iki. Semir. Elok tenan. Dadi prihatine Tuti iki lek turut tarung ben-bengi ngene iki napake anak. Iya. Lek ngunduh anake ya. Niate iki ora arep piye-piye butuhe mung napake anak. Mula ya diganggu karo wong lanang model piye dhek ora gelem tenan. Mergo yang ngangi terganggu anake ya ora dadi. Ngono kuwi. Gak yae. Beda cerita. Ayo. Mangga bir. Iya Pak Delang. Ora ngantuk to, Nduk? Boten. Ayo. Yo diaturake yo. Gelang alit bertiga. Kedos.
Tapi sinden itu juga tidak akan mendapatkan panggungnya tanpa peran dalang. Jadi saya ngenai kartu wes kono karmu kuar ngopo itu memberikan izin, nek udah dalang memberikan izin lah kui lagi sinden iso ngetokke apa sing diisak-isake sak-isa-isane gitu. Ya, artinya antara sinden sama dalang ini berarti kan satu kesatuan. Satu kesatuan yang dong. tidak bisa dipisahkan seperti dengan gula, seperti dengan semut gitu. Gula karo semut kok kesatuan piye? Loh neng Kui di mana? makan dan dimakan itu. Hah? Memakan dan Lah dimakan. iya gulane ki awakmu semute aku ngono lho. Jadi aku yang dimakan, kamu yang memakan. Kuwi lek gelem lho kuwi. Aku bukesi aja lho. Aku ya mah dadi semut ora. Terus pengennya pengennya apa? Ora ya pengen dadi dalang cahya. Oh iya ngono lho. Jembang menawi masih ada pamundutan ingkang dereng dipun pirangkani Mas Bak. Jenang gula ya? Nggih. Nah, jenang gula. Niki nggih bawa napa langsung Yo nggih? dibawani mumpung petok. Oh nggih. Ayo. Boten nginggil napa ngandhap? Kene ana ndurai. Oke. Aku ning isor rapati krungu ya, Mbak, malah. Oh nggih. Kene wae. La dandang gula mujuran. Hah? Malangan ding. Walah iya. Ayam cemang kang mubanya putih. Wilujeng enjing Pak Yoyo, tasik monitor Kuntadi Channel saking Pak Marsono Pilang Kenceng Madiun. Oh, Madiun, Pak Marsono halo. Nah, Pak Edian lho. Oh, Pak Edian lah. Urung maju lho iki. Nanti lho nyanyi lho Mbak Dian ya. Bariki, ayo. Oh, hasbunallah. Boleh. Lambene. Simbang nganten mendekah delima putih kembange mandekah ya ning ati gedang kumlawereng jagan napan boyo bidangan singa miruta tampar alit kinarya cancangan sapi
sinau dandang gula Malangan lho. Aku yang dulu suka, pernah dengar terus suka. Biasanya kalau suka itu gampang nyantol terus ya wes gitu. Nek suka. Ya mula aku gampang nyantol karo awakmu. Ngono ya. Ayo suka, ayo. Yo, jeneng gula Mbak Eliza. Niki kula piyambak napa kalih sinden Mbak Dian. Yan. Ayo Mbak Dian yo. Ditonton Bapak. Ayo. Karo ngremah. Pak Marsono mumpung mirsani. Pak Marsono ya. Kuwi HP cilik dikruyuk wong 7 kuwi. Lho, tangga-tanggane digugah. Anakku nyunden. Ayo. Arkatan. Yo, mangga. Iya.